Alhamdulillah bola-bola balik ngonten lagi di kandang ayam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Sahabat server mania dimanapun Anda berada, kita hari ini panen ayam di kandang Bapak Du yang ada di Panean, Wiromokowo Negeri. Tentunya masih bersama Penyiaran Pendawas dan juga kru ABK Bola. Saya doakan sehat selalu, rezekinya lancar ya bro. Sahabat server mania di mana Anda berada, kita langsung saja cek ayamnya dahulu. Sudah di antrean yang kedua ya bro. Pondang antri. Lebih mau no pondang. Lagi itu kok. Itu tidak Mas. Sekarang kali itu kan. Sore mau ini berarti gimana? Siapa? Kamu kira ini? Wih lo kono. Rebutan piro deh? Kantoran kok. 12 wae. 12. Iya. Oke, montore samudra kemana rakyat kene ta? Wes. Udah kadang nanti, gini ya? Wes. Terus lagi muat. Nek lagi metu gak? Ya tuh mau. Ya aku ketemu. Wis kok kene. Oh. Samudra. Iya, wal gede, Bos. Wah, rawani dia. Apa? Wal gede enak ngene. Kalau gede piro ya 3 kilo. 6 kilo. 4 kilo. Dan gua kira sedang. Gua kira sedang ora iso nggowo. Kang iki. Mau tapi sak ngono kok Gajah-gajah cek fulir 2 lantai. Dhuwur. Bola-bola kepiye-piye gede-gede jare, Bro. Dhuwur. Dhuwur bola jare gede. Nanggane semene gede. Ini rancak pol gede. Laware capek dari kamar rumah. Beralamat di sadurunge Pasar Romoko dari arah Pracimantoro. Panean. Gudange kandang gede-gede, kandang tok. Jero kono kandange Bandung Bondowoso ya, Bro. Pas lagi ditanduri dele gitu. Wis ngono sik, Bro. Tak cek iki dalane wangel iki, tak patani sik. Ya cuciane lek ngopo ya ngene iki. Jajate posisine ngono. Aman. Siap gerak diisi. Modelnya ini lho, bae. Ndek dhuwur, ndek wur, ndek wur. Biar metu telake.
Petik kembulan iki piye? Guru dijono. Kalau anu. Jual-jual. Menune kembulan. Iki bolot. Ini iki bolot carane sing ada pakan sing ngesra kanggo dadi pot bolot. Dadi nggo mah nandur ini lho, nandur. Ini gue nandur lomba ngono. Tapi ya, kena gue inspirasi. Ini lho bolot. Timbangannya semene ini. Telung kilo, weh. Lebih 4,5 piro. Iya 3 kilo. Kilo sing 10 29. 15-an. Sing 10 29. Nek 15-an. Nah, iki sudah siji lho. Kuwi sudah siji. Siji. Bubune PCUK. Area andi sampe kok? Area pundi? Semanu. Semanu ki ndi? Semanu ki ono. Wonosari. Semanu ki kuwi lho. Iya, kono sing kono. Kono lho, jelas Brono kene. Ya. Semanu. Gue ngerti anu. Junge. Apa ngerti ora? Logo junge. Kurang kok. Aku kurang Semanu ki daerahnya Romo. aku nate yang pom bensin iki sing anan iki lho ngendi jenenge. Wismanu. Pom bensin iki sing bar jelas kuwi kayak terus alas-alas. Ana pom bensin iki aku pilih sing aran iki lho. Bar pom bensin. Apa ngendi iki? Karena dia lagi, itu metune pasal prati ngulon buat. Oh pasar Prasi. Iki propodo yang dalan temu iki. Ya iya. Iya nek kene jelas bang. Ya iya pasar Prasi ki ngulon terus Tekan bedoyo kae. lah bedoyo kuwi. Bedoyo cek ngulon buat beras. Oh, Perapatan ngono ning lurus apa sing nganan. Lampu merah bang kira. Sing kanan soalnya. kok sing anan. Wah, aku sing ngiri. Jalur sing anu, jalur gede lah. Ah, iya kuwi arah kuwi. Oh, kono. Aku sing ngiri ya. Aku. Sing iki. Heeh. Sampeyan markase iki kono. Tapi semanu, nek aku apa Kirime nyang? kirime uripan. Pinggir pantai wae. Pantai Garon. Biaran ya. Garon bakal. Sajeng. Kau kan njaluk ya? Tunjul iki minggu 10, 20, 5. Masa teko Sadeng bareng? Sadeng iki mas telur. Ulah sadeng. Sadeng padahal endi Parang kan. Lebune. Susu. Giri Subo. Lah ya Giri Subo tapi lebune metu sampe metu kono. Iki anu, arep saka kulon. Oh, arek kulon. Ya kan nek anu kan metu Parang Gebito kene nek kaya aku. Sungai Purbo kuwi. Gede pol apa campur ngono? Loh, Nggih. saya naik kene bae. Kan sene yo enek Dik Mariani. Baru Deune sinten sampean? Deune. Deune. Ya. Seni. Terus ini. Berarti ya. Itu anu juga ngulon sama. Sarah. Paling kurang Gunung Kidul kurang Giri Subo. Ora ngono. Neng iki jenenge Tong Bledek gerah-gerah kono ya. Nek ora ngono kuwi sing pertemuan antara Jelas karo iki jenenge Jelas karo anu ki mang lho. Iki pasar Praci Ngulon ki mang, ke sing anan kuwi. Aku kono kuwi. Bedoyo kuwi sing tembuse kene iki lho ngono. Nanti ki jenenge Pak sopo? Sering rono.
Sarapan sih, Bos. Oh, nggih siap. Daerah. Batu Manten itu juga Mas, sanding Batu Manten. Durung nate aku. Kublek-kubleknya ke daerah kuwe niki sing. Ngene. Kene iki padha karo Daerah kene karo ning iki mang Bedoyo sing anu, Bedoyo sing ngalor iki mang. Nek Romo kaya Munggiyah kan. Pasekan melampok. daerah kono. Wis suwe ra nyampe pasekan aku. Tenten pasekan pas sing nyekel bule kae ya sering rono. Wis ganti nyekel sak kandang. Mungkin aku tahu di mana kan. Di Serona lho. Kan ono negeri mau ngendi. Wis rono. Paling aduh. Paling adon nek sampean ya. Nek ngulan ning negeri kan. Magelang. Nggih, pas wong ngelang gede tenan iki. Tapi sering daerah kene ya. Sering. Iki ngene Bandung sesan sering. Iya, Dengi sampean yo panen kene. Kapan? Sing panen anu iki. Panen iki. Rene. Gede-gede ya. Wah. Panen ning Dion. panen ngarep aku sing Panen iki ra. Wis dompongi kono ki sini gede lho ora tau panen titik cilik. Bandung. Ya sampe nih, setor keliling apa? separo keliling turah turah gemula. Ulah mulai. Bilang di Paling dikelilingke 100. Kok turane gemula. Dong rame ya sak tambah neh pokoke ya. Seram. Mbune bodo wingi gaya. Bodo lumayan. iya pitik yo gayeng Gede-gede ya. Tapi yo malane wayah bodone ndak bagian kandang sing sedengan ya. Ya sedengan ki ora perlu cilik nemen. Nek sing tebal sing 3 kilonan ya marem tenan iki. Bodo wis. Cara dijene. Ini bobot 24 selawe 17 deh pas bodo. harga emas dari 500 yang aku tidak SD